mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, podang kuning jelas nada. Podang Yang punya lagu monggo. tarik sesio. Spesial kanggo Pak Dikir. Mas Supir asik Pade Paino. Mas Darti Jaganas. Mas Yanto Kemis. Sesak lebu sedang. Seawane lemah wis ora
terus ki terus no Mas. Wes, kancane ra dumani iki. Ayo, nek terus ayo terus. Yo ora iso, nek terus ya kudu terus. Engko bar iki tambal ban lho Mas aja lali tiba-tiba kepro iwang aku kok. Ya ampun. Pring kuning dadi saksi. Ana terminal Belasari. Sinten iki? Gak enak. Giliran jenengan ta? Gak enak ya, Cat. Lah. Aku mau sanggup ora ya. Nggih. Oke. Oh, cek enak turane berarti. Ya Allah, lambutan tegel jano, Pak. Ya, Pak, balik ya, Pak. Retek-retek sih, Pak. Balik ya, Pak. Tak balik ya, Pak. Ora tegel lho, Pak. Pemucikku Jelas
yen aku nek doh papane joget bayar berarti nggih Pak nggih. pamujiku marang kowe Muga urip muga